Gebyur jroning warih limbak-limbak naga Batnawa. Nuwun sewu kula niki malah bingung. Kula dipun wastani ngamuk wonten negari Ngastina. Kula kepengin dados ratu wonten negari Ngastina. Kula niki janesto mboten nglakoni napa-napa. Malah kowe kongkon lawan anakku lanang. Aduh. Wah, Antarja Gathot lawan si Antasena dijak bareng-bareng lawan kowe. Wah, saiki kowe bisa dadi ratu bali ning Karang Kadhedhepel. Supaya aja kawistara anggone kowe duwe pakarti kang kaya ngono ngaku apa ora. Aduh. Darane kula mboten ngertos napa-napa. Lolo Gareng ora gelem ngakoni kowe Lolo Gareng. Darat Janaka pitados kali kula larak jambrok. Den eling desa. Oh ya darane. Aku mungkin krin sabar Den lan sabar. Lho kok kakang kula Nala Gareng menika kagungan pakarti mekaten lho kok mokal Den. Lho kok panjenengan menika nuduh-nuding kelawan Nala Gareng menika pripun? Wah, cetha welo-welo ana buktine ana nyatane. Nyatane Nala Gareng gawe dredeg ana negara Ngastina. Padha wae arep ngilangake Baratayuda Jaya Binangun. Mungkin kirin sabar. Kowe arep belane. Mboten kula ajeng belane. Ning kula badhe nglurusake. Ora usah rewel. Kula turu eling dalane. Lan apa panjenengane gane ajeng mentala kali adik kula Nala Gareng. Nuwun sewu adik kula Nala Gareng anu dedeke bekayan nikah. Kok nganti kepengin dadi ratu negara Ngastina. Tange kadoh ngaenge dalane mokal dalane gajul raimu. Lho ya.